ya. Nah. Ayo. Kanggo gebrak swasana ning bengi iki, heeh. Sinden telu ngadeg bareng. Oh ngono ah. Dik Sinta, Mbak Mira, Mbak Enggar. Lagune Lali Janjine Sragenan. Wah ya. Kanggo buka ana ing season limbukan iki ya, Nok. Oh ngono, Mak. Heeh, digedrukne. Ayo go ngregengake swasana kang kenceng. Ya. Tan ngendoni swasanane. Ya. Ayo, monggo sinden telu ngadeg bareng. Yo, Lali Janjine Asta Brata. Ya, monggo. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok, anakku sing ndak tresnani ngger, bocah ayu moblong-moblong limbuk. Ana timbalan wana apa, Biyung? Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngatur
nindakake kunjuk syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono ya, Mak. Sebab ora kurang-kurang Gusti Allah anggone maringake malimbar keberkahan ya tumrap umate sak jagat raya kang sumebaraning bumi iki, utamane nikmat manggon ana ing kesehatan. Oh ngono. Mokal tanpa nikmat wujud ing kesehatan, awake dhewe sak kanca lawan kang padha miyarsa, iso kumpul ning kene seneng-seneng melekan tirakatan bareng, mokal tanpa nikmating Gusti Allah. Oh ngono ya, Mak. Dadi kudu disyukuri no. Ya yang stokake dawuhmu. Kaping pindho ora lali selawat sarta salam kita kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususon Baginda Hasan lan Baginda Husain. Ya, Mak. Iki acarane piye? Acarane tidak lain tidak bukan ya ulang tahun Ambal Warsa, ulang tahun emas ke-50 SMP Negeri 1 Pace. Oh ngono ya, Mak. Ya. Ngira-sirus iki uga temu kangen. Temu kangen para ingkang kinurmatan para alumni kang biyen sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pace kene no. Oh iya ya ngestokake dawuhmu. Mula awake dhewe ngaturke panuwun ki aja nganti lali. Oh ngono. Ngaturake panuwun kunjuk matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk pepunden-pepunden Dwija, khususon nuwun inggih punika Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Ingkang ngemudeni mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Sapa? Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh. Ora lali ngaturke panuwun kang tanpa upama marang Bapak Ibu Dwija, Bapak Ibu guru kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace, sumrambahing komite, panitia, panitia kabeh wae sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Panitia sing wis menyukseskan acara ana ing bengi iki. Iya ngestokake dawuhmu. Awake dhewe sowan komplit, sowan komplit karo kanca-kanca Astra Brata Group. Iya, awake dhewe sowan ning kene klungsu-klungsu melu uduh, uga melu urun donga no. Uga melu urun donga. Wo ngono. Ya kuwi sakwise pahargyan Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace kang kaadan ana ing bengi iki. Iya. Muga-muga awake dhewe ndedonga SMP Negeri 1 Pace setelah mengadakan ulang tahun emas semoga menjadi sekolah yang semakin maju, semakin berprestasi, dan lulusan-lulusan SMP Negeri 1 Pace dapat membawa nama baik bagi alma mater SMP Negeri 1 Pace. Wah ya, iya ngestokake dawuhmu. Amin. Dasare bibit-bibit unggul, iki ya tuwuh ana saka SMP Negeri 1 Pace. Buktine para alumni sing kepareng rawuh bengi iki ya sing biyen sekolah mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene, saiki wis dadi wong-wong hebat, wong-wong pinunjul, wong-wong sing bisa membawa nama baik bagi alma mater kene no, bagi SMP Negeri 1 Pace. Iya. Dasare murid ning kene iki uga digodhog didadar, ora mung dadi murid, ora mung dadi siswa sing ber-IQ tinggi, nanging uga dadi murid sing berkarakter dan berbudi pekerti luhur. Saiki kuwi kudu ditekankan no. Oh ngono ya, Mak. Karakter karo berbudi pekerti luhur. Merga ora ana gunane. Merga apa tanpa guna wong pinter yen ora berkarakter. Oh ngono.
wong pinter ning ora duwe berbudi pekerti sing luhur. Oh ngono. Muspra tanpa guna no. Oh ngono. Ning ora murid-murid kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene ora mengecewakan, ora mengecewakan. Dasare wae ya besus anggone apa ya leladi seni dasar siswa kene sak gurune sumrambahe kabeh para warga kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene iki budaya-budaya. Oh ngono ya, Mak. Dadi tidak usah khawatir dalam pengajaran tentang karakter dan budi pekerti luhur. Iki mesti tetep ditengenake, iki tetep dianggep perkara kang baku no. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya. Mau sore wis ana pentas seni. Iya. Iki membuktikan SMP Negeri 1 Pacé dalam kemajuan globalisasi, dalam kemajuan era neng tidak lupa akan budayanya, tidak lupa akan jati diri bangsa. Tepuk tangan untuk SMP Negeri 1 Pacé. Iya, luar biasa, luar biasa. Dasare sing nyekel bawat sekolahan, kepala sekolah dibandingani kelawan pepundenku Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya, Mak, ngono. Piyayi sing sembodo wicaksana. Buktine dapat melahirkan generasi emas. Ya kuwi kang tok saka SMP Negeri 1 Pacé. Mergo angel no dadi kepala sekolah nyekel dadi ana ing pendidikan iki angel banget yen ora wonge hebat, wonge sembodo, wonge sumbut, ya iki tangeh kelakone bisa dadi murid-murid sing berprestasi kaya SMP Negeri 1 Pacé kene. Oh ngono. Mula 2 jempol untuk Bapak Dr. Andes Marianto MPD dalam memegang amanah ya kuwi dadi kepala sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pacé wis maksimal, wis totalitas dalam mendidik ya. Iptek IQ, intake ya ora lali. Oh ngono ya, Mak. Agama, budaya, pendidikan kabeh dimaksimalkan kanggo murid-murid kene. Wah ya, ngestokake dawuh. Ya. Dasare setahun kepungkur awake dhewe ya wis tau gelar-gelir gantung gong ning kae acara wayang masuk sekolah. Oh ngono kae wayangan awan kae program saka Disparporabut. Lah bengi iki kuwi acara Ambal Warsa HUT ulang tahun emas kang angka ya kuwi 50 ke 50 tahun. Ya kuwi kerjasama dengan Disparporabut tentunya. Oh ngono ya, Mak. Dadi setahun kepungkur wis tau sowan ana kene, wis tau sowan ana kene. Dadi awake dhewe sowan ana rombongan ana kene, sak rombongan ana kene iki wis dianggep keluarga dhewe. Oh ngono. Apa neh khususnya Bapak Kepala Sekolah sing wis tak anggap kaya bapakku dhewe no. Oh ngono. Hebat luar biasa. Ya. Dasare wiwit sore awake dhewe sak kanca wis wah sugata banyu mili ora ana mandeke. Iya, luar biasa, luar biasa. Rangkaian ana acara Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Mau esuk wis ana jalan sehat. Kuwi ana Bapak Bupati, ya. Bapak Novi Rahman Hidayat lawan Bu Bupati, ya. Jalan sehat ana kene dalam rangkaian ikut menyemarakkan ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Oh iya ya, Mak. Malah Pak Novi iki mau uga apa ya? Maringi 15 sepeda gawe bocah yatim. Oh ngono. Hebat. Bot-bote ya tresna marang keluarga besar SMP Negeri 1 Pacé. Iya ya, Mak. Iya. Kembali ke benang merah no. Ya, awake dhewe mung bisa ndedonga, awake dhewe sak kanca. Sak rampunge pahargyan bengi iki, aku mung iso ndedonga dadi sekolah sing tambah maju murid-muride, dadi murid-murid sing pinter, cerdas migunani tumraping agama, nusa kelawan bangsa, satemah menjadi murid sing berprestasi, berbudi pekerti luhur, dapat membawa nama baik guru-guru SMP Negeri 1 Pacé, khususnya
lan SMP Negeri 1 Pacé itu sendiri. Amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mas Heru sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku lan telu mong limang wektu kang kencleng sing seru ya. Hop. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok? Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ning ora ambruk. Oh iya sikil. Oh iya. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pacé guru-guru Ki daerah mriki mawon. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Paham. Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sedudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Kuwi biyen jaman Diah Fafa, biyen jaman Ida Laila dan zamane lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sedudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sedudo. Sedudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten. Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul umpamane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, pengetahuan sosial paham IPS. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh rohmu mung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Presiden Inggris gak ero gak pengalaman. Mudin Pacé kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene nek SDM-e dhuwur angel iki.
Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Ah, lencung. Telek sapi, Lencung. telek sapi, Letong. telek pitik, Lencung. telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Heeh. Nek kowe mlaku ning totokan, Heeh. enek telek sakno. Iya. Telek sakno. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu, enek telek sakno. Sampean balik apa tetep ning kono? Apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono kuwi aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dicukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dicukuk wis to ngono wae ora sambung pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula ndedonga mawon Ya. murid-murid wonten SMP Oh, Negeri iya. 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat-hebat, Amin. sebagai mahasiswa-mahasiswi Ya. yang Ya. ditujukan, yang Ya. dicita-citakan Ya. selalu tercapai. Amin. Panjenenganipun Pak Maryanto, matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang Ya. ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Iya. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pace. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paringi rejeki kathah. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang soleh lan solehah, ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya, ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya. Semanten ugi kanca-kanca yoga, kanca-kanca dalang, kanca-kanca kula laris sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kaya mudin roh. Wah, wis kaya mudin tenan, mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok mudin. Mbak Cange, Iya. ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek suwan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu Nggih. dengan masyarakat ana ing Pace. Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng Nggih, no. sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Mangga Mbak Niken katuran tinggal wonten ing panggung panglipun sarami arsa bisa mriki monggo suka-suka Wayangan dalang akbar sak Indonesia sing paling ambyar. Nggih no. Lah niki rak kowe ora ngerti Heeh. calone kula niki. Sopo? Salindro karo Salindri. Oh, ngono. Heeh. Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu, Nggih no. calon bojomu. Calon adikku. Bojone kula niki lho. Wah. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Mas Ya Akbar ampun, sing ya ganteng ampun. dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun. Ya ampun, selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night, iya, iya. Good night ya. Yes, Allah. cek titik ala ketara. Piye kabare sampean? Go sehat, doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat to, Mas. Sekolahnya lancar. Lancar Mas, alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lah kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gede ya, Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kekaten mulai aku geting aku ya ampun. Kuwi ning ndi kuwi ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Eh! Ya ampun, ya ampun.
Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal kedipane? Ya ampun. Ya ampun Mas Akbar. Ya ampun, adik iki pripun? Bejane kambel ijo. Artine Bejane sing duwe bojo. ya ampun. Ya ampun. Tegane klompo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya. Ya ampun. Lho, Sik komentar Bu Parsineng. Komentar niku pripun? ambok yo. Kok ketoke mesra niku sinten jadian? Lah kula pun digandeng-gandeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Sik, Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Maksudnya ngoni-ngoni ku napa ta? Ayo ngon-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Boten to. Boten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis suruh kirik dereng, pirsa. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pacet. Oh nggih, didongakne nggih Mas nggih. Heeh, didongane ndang Kagem. paring ular-ular ayo. Kagem murite. Semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa Amin. dan negara. Amin. Ugi matur suwun kagem SMP 1 kalian Bapak Mariono nggih. Walah, Sapa? yo. Marianto. Oh, Marianto, Bapak kleru. Marianto. Saruhku ki ya Mariono ki lek bakul pentol e omahku. Makane tak eling-eling pokoke Ya. ngarep-ngarepe M. Jane ya isih enom kok mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang-ngene. Yo pene saking semangatku. aku Totalitas kok, kesini, Dik, ya? Totalitas. Totalitas yo totalitas lha iki sesuk totalane piye yo ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto. Aturan mriki. Oh iya no. Ah, monggo no. Ngono. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disebut itu tentang Produk. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Pak Marianto. J Pak Marianto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Marianto, asmanipun Marianto. Marang sapa ora beda-bedakne piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak, selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul podo. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace Nganjuk. Pace Nganjuk, Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk. Loh, ngejak ketoprakan lho sampean. Sampeyan dadi apa? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Ora juga lho. Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung siji kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang.
njaluk apa bakal tak turuti lamun kowe njaluk duit sepeda motor wis milih brosure ana. Ora sudi Bandung. Sudiyo. Aku wegah dadi bojomu. Ah kenapa Jonggrang kowe kok wegah? Aku wong sekti Mahambara. Paribasane aji-ajiku tak antem ning gunung Juruk Segara Asam. Tak antem ning sindene iki meteng. Ya ta? J. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem Jonggrang? Ning aku duwe bebono. Gak usah kesusu sik Bandung. Lho, wis kadung pengin Jonggrang. Kowe roh bebonoku apa? Paling njaluk sekupi kowe. Ora. Bebonoku ora larang-larang. Apa panyuwunmu Jonggrang bakal tak turuti. Cuma aku pengen Sik ketoprak kok cuma iki. lho. Sik to iki. Loh, ketoprak modern. Ketoprak modern Ah modern sekarang nek cuma iki. menututi zaman. Oh, ketoprak milenial lho ya. Aku njaluk omah cacah 7. Omah gedhi istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis hop. Emas-emasan Hop, gak sing rabi lah. 3 gram. Hop gak rabi lah aku karo nang guyangane tulimo entuk wis. Hop. Hop wis. Mas Lendro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi lo njaluk matiku wae. Lah piye to? Njaluk nek omah tingkat. Alah. Lho, kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh. Wah, Piye? bener. Sik to aku kok mbok kon. Lah aku nek pengen aku mbok kon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis Tak kon nganu. Tak kon dadi ngono-ngono gelem. Gelem. Tak kei nggone kandang sapi. Gelem. Gelem. Wiro sapi ra. Ero. Wiro wedhus ra. Ero. Sebabnya apa wedhus kaya ambune kok ora enak. Ayo sebabnya Ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek 200. Dudu. Mergo ora parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak. Terus Mergo keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono Pak. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangioknya. Gah, apa lu iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki. Corona yo iki komunitas rondo nasional. Lah. Yo Mah yo. Dek iki kan iki J. tembang mumpung ora ana pamundutan wis mardika wae. J. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru, Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé. Nggih. Yo ngaturi napa? Ah, menapa? Dik Nggih. salindri. Aku salindro. Salindro. Slendro. Salindro. Ya Tak wis genti kok. sekarang. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jengleng aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Aku kurang mencolot. Walah. Enten aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik to? ya? Min. Delok anda ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kendange piye? Kowe nek diamuk yange. Ya, yange sapa yange? Oh. Apa lo gene dikek
duren guys ngono. Dudu duran. Cempedak kok. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dik ya. Aku ora Mesra karo pacare lho sampeyan karo Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngewenyek sedih. Iya. tak kira mesra karo meleot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong nganggo janor kuning Walah ngentut malah. Mas. Apik ya urek ya, Kak. Apik wong nek wong nonton kok. Kayak nyapa lho madhep rene. Ndi lho? Kabeh lho. Ha mergo sing tontonane. Tontonannya kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono mau. nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene do madhep rene kabeh melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, banyak. layar lebar. Karena di depan gak kamot, Nggih. Enggak muat. gak muat. Matur suwun partisipasinya warga Pacé Kulon. Amin. Enggak.